Nala Gareng dadak malsu swara bareng. Dadak malsu swara aku apal suarane Sina Prabu Ndarawati ki aku apal. Kok arep ngapusi karo aku dadak maca. Nala Gareng kowe rawani nata aku. Apa? Kowe arep ngewangi Durna? Ora. Petruk mula aku untung aku iso ucul. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku nang kene wae. Oh, seneng. Mangkena mangkelake seneng. Cah kok kaya ngene lho. Oh, seneng. Mangkena wong edan kabeh. Lah wong kaya ngono. Apa jine? Anggemu kaya apa? Demit kaya ngene ora bakal iso ilang. Akene iki kulino kaya demit ae. Aisyah, ya terus, Aisyah. Ini. Orang kaya ngene, ora bakal iso rampung kahanane. Endo we. Endo. Weh. Lho, nanti demese ilang kowe karo aku turu kok. Ora. Wah, Betari Durga ngablak-ablak. Weh. Lho, nanti demese ilang kowe karo aku turu kok. Ora. Wah, Betari Durga ngablak-ablak. Alah-alah nganggo Durga men. Lah tenan. Aku wis mbedhek nek nganti konangan Panakawan ngerek-ngerek kaya uripku. Woh ladalah. Kekacandak Petruk mula aku untung aku iso ucul. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku nang kene wae. Arep ngapusi karo aku dadak maca. Nala Gareng kowe rawani nata aku. Nala Gareng kowe rawani nata aku. Aku kampung Nala Gareng. Aku kampung. Mampus. Aduh, mati aku Nala Gareng. Aku cenot. Culke. Nala Gareng. Nala Gareng. Ngapa? Dadak malsu swara bareng. Dadak malsu swara aku apal suarane Sina Prabu Ndarawati ki aku apal. Kok arep ngapusi karo aku dadak maca. Nala Gareng kowe rawani nata aku. Apa? Kowe arep ngewangi Durna? Ora. Culke Nala Gareng
Coba to suarane saka ndi? Nala gareng. Nala gareng, nala gareng. Oh, sinuwun. Bekti kula. Wong edan ora. Kula nyuwun pangapunten. Piyai sepuh kok pakartine kados ngaten. Nggih. Iki apa banyu anget? Aku ora minggir kok kena ya. Wong tuwa nguyuh sak nggon-nggon. Ambune. Wong edan ora. Semar iki. Pun kula elekke liyane. Kula gaweke kalen-kalenan. Kondur. Nggih. Kondur, mangke menawi ngantos puno kawan menika ngamuk panjenengan malah cilaka. Kula nyuwun pamit, nggih, nyuwun pamit. Duk suwalu gembel, sumorante, hawala. Kula nuwun inggih, nggih. Tansah pinaninging kawidadan ring sambikala sawanipun ing Mbok ping Sukalima mangga widodane skala sowan kula. Tebih saking sambikala. Bapa menemban, katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngamarta, anak Prabu Ndarawati. Widodane ring sambikala sawanipun ing Mbok ping Sukalima mangga widodo sowan kula. Namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersanipun anak Prabu Dwaraka. Inggih Bapa kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Dwarawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Bapa penemban ingkang putra ing Madukara ngaturaken sembah kula kunjuk. Werkudara Janaka tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ya ngger. Ndak gegem dadiake jimat. Inggih Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Bapa penemban katuran kasekecakaken anggenipun lenggah. Bapa penemban kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datu Praja Ngamarta. Oh iya nek kula sedewa tak tampa. Wis ora kepenak nggonku sowan ning Praja Ngamarta dina samengko iki ngger. Pinten tangsen. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, Bapa penemban keparenga sak mangke kula nedya nyuwun mriksa menggah menapa ta ingin dados wigatosipun dene paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta mongko boten cecala ingkang saderengipun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna Bapa menemban ingkang putra Ngamarta nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng Sabdatama paduka Bapa menembaning Sukalima. Menika ngaten nggih nggih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten Praja Ngamarta menika sepisan tuwi dhateng kawidadanipun anak putu kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Ndungkap angka kalih. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Krana anak Prabu Ngastina dinten sak mangke menika sampun nampi sasmitaning dewa. Inggih menika bilih Jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Kamulyan. Mongko tumurune Wahyu Kamulyan menika wonten gandeng cenengipun kan para Pandhawa. Oh, nggih. Mugi andados ing kawuningan. Kula menika mertos kabejanipun para Pandhawa menika sinten tiyang yang mboten mangertos dhateng kabejanipun para anak-anak kula Pandhawa. Pendak-pendak Pandhawa menika nggayuh kanugrahan, pendak-pendak Pandhawa menika nggayuh wahyu. Tartemtu mboten nate gagal. Tartemtu badhe kasembadan. Wong salwangsul anak kula Janaka menika pikantuk kanugrahan menapa kemawon tartemtu dipun boyong dening anak kula Madukara. Wong salwangsul para putra Pandhawa nggayuh kanugrahan. Langkung-langkung putu kula pun Abimanyu ingkang saestu wegik babakan olah kanugrahan. Ugi sampun marambah makamping-kamping boyong kanugrahaning dewa. Sepisan kemawon Kurawa menika dereng nate pikantuk kanugrahan. Sepisan kemawon Kurawa menika setunggal kemawon dereng nate ingkang raosaken kados menapa ta pikantuk kanugrahan menika kala wau. Milih ing saking menika nggih. Sur sanget panyuwunipun ing Bapa ing Sukalima wonten sanipun anak Prabu Puntadewa miwah anak-anak kula para Pandhawa. Dinten sak mangke kula aturi ngawon dhateng para Sata Kurawa. Jernyatanipun anak Prabu Duryudana sampun nampi sasmita dening para Jawata. Menika ateges anak Prabu Duryudana menika dados peranganipun para Nalindra utawi para satria ingkang
dipun keparengaken anggayuh kanugrahan menika kala wau. Nanging kula pitados menawi para Pandhawa ugi nggayuh kanugrahan menika kala wau tartemtu anak Prabu Duryudana kawon anggenipun nggayuh kanugrahan menika kala wau. Mila kula suwun kanthi sanget kejawi anak-anak kula Pandhawa kula suwun sampun ngantos nggayuh kanugrahan menika kala wau ingkang angka kalih. Kula suwun kanthi sanget, Ger. Dinten samangke paduka anak Prabu Puntadewa keparenga paring cecala dhateng Bapa ing Sukalima. Paring pepadang dhateng manahipun ing Bapa ing Sukalima srana kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana paringa dawuh wahyu kamulyan menika mangke badhe tumedhak wonten pundi lan serananipun menapa supados saged gayuh wahyu kamulyan menika kala wau. Menawi anak Prabu Puntadewa menika saestu lair batos mboten awel anggenipun paring dawuh. Oh, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging menawi para Pandhawa menika samangke awel badhe ngaturaken wonten pundi dunungipun wahyu menika badhe mandhap inggih menika wahyu kamulyan cetha sanget menawi para Pandhawa menika anggenipun nandur mineh memungsuhan dhateng para Kurawa utamanipun anak Prabu Duryudana menika boten namung lair nanging batos dumugi batos ketidak paduka boten saged utawi boten purun nedahaken wonten pundi dununging kanugrahan menika mangke badhe mandhap. Ger inggih mekaten menawi paduka anak Prabu boten keparengaken paring dawuh wonten pundi dunungipun wahyu menika badhe tumedhak dinten sakmangke kula sampun lair batos sangenipun badhe munjal rasa paduka anak Prabu Darmakusuma lan para Pandhawa. Kula getun, kula geduwung nggadahi murid inggih menika para Pandhawa. Kula getun nyatanipun Pandhawa menika sampun kondang satriya ingkang lair batosipun tansah nengenaken dhateng kautaman, nengenaken dhateng kabecikan. Nanging sabab menapa? Namung dipun suwuni dening ingkang Raka piyambak anak Prabu Duryudana supados ngawon babagan kanugrahan teka paduka mboten purun ngawon. Inggih mekaten kula sebataken nek Pandhawa menika dadi satriya ngatetaken ati suci bepayung budi rayu menika namung kandhek wonten ing pekabaran. Nanging mboten kababar dados pakarti. Pandhawa menika wong sing seneng nandur wineh kadurhakan, Pandhawa menika wong sing seneng nandur wineh memungsuhan. Menawi paduka anak Prabu paring dawuh babagan wahyu menika tertentu anak Prabu Duryudana ugi nuwun sewu badhe ngrengkuh dhateng para Pandhawa. Ning nyatane dos pundi? Menawi paduka mboten purun nedahaken wonten pundi dunungipun wahyu ateges memengsanipun para Pandhawa kaliyan para Satakura menika sampun boten saged dipun rukunaken malih. Ing mekaten ingkang Bapa ugi nandur raos mboten remen dhateng anak-anak kula para Pandhawa, Ger. Gagat resang kapirangu renangkul kinembet kambet terus angreknaning bawana ing nuwun mapunten Bapa Panembahan paripaksa kula ingkang badhe caos wangsulan dhateng paduka Bapa Panembahan ing Sukalima. Nggih, mboten dados menapa jer panjenengan menika pujangganipun para Pandhawa. Pangandikanipun Natandrawati menika sami kemawon aturipun anak-anak kula para Pandhawa. Inggih. Namung kula nuwun sewu. Pangandikanipun Bapa Panembahan Durna ing mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Saking petangan kula kok kadidene pangandikanipun sanes pangandikanipun pendhita. Teka paduka nyuwun dhateng para Pandhawa nanging kanthi sarana meksa kados mekaten menika menapa menika pantes dados pangendikaanipun Brahmana. Menapa menika pantes dados pangendikaanipun satunggiling pandhita. Kula mapunten. Ing nami kanugrahan menika peparingipun dewa menika ingkang badhe den tuju menika tetiyang ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Tegesipun tetiyang ingkang tansah ngenaken dhateng kautaman lan kesaenan. Perkawis Pandhawa menika pikantuk kanugrahan wungsal wangsul menika mboten kok perkara Pandhawa menika ditresnani karo dewane menika mboten nanging Pandhawa menika tansah nindakaken dhateng menapa sampun dipun dawuhaken para dewanipun. Perkara Kurawa ora tau entuk wahyu menika kula nuwun sewu kula aturi nintingi dhateng lelampanipun Kurawa piyambak. Tiyang sak jagat menika sampun ngertos bilih Kurawa menika nuwun sewu nadyan menika kadang nata. Nanging gadhahi watak adigang adigung adiguna nengenaken dhateng kadurhakan nengenaken dhateng watak angkara budi candala. Tumindak saiki mawon dereng nate kok badhe pikantuk kanugrahan menika lajeng kula nuwun sewu ingkang badhe cumandha wonten angganipun para Kurawa menika kanugrahan menapa? Kula nuwun sewu kula nuwun prisa. Upami wonten kanugrahan ingkang mapan wonten angganipun para Sata Kurawa, kula kinten kanugrahan menika kanugrahan ingkang kesasar. Oh, mangke riyen, Ger, mangke riyen.
Lah kok panjenengan paring dawuh kados mekaten menika nuwun sewu. Nek ngono pancen sing ora adil menika sanes kok perkara sing gayuh kanugrahan. Ning sing ora adil menika dewane. Dewa sing boten adil, mban cindhe mban silatan kalian titahipun. Menawi Kurawa dipun mban silatan menawi Pandhawa dipun mban cindhe, nuwun pamunten meremban menika malah langkung bebayani. Teka paduka lajeng lepataken para Jawata nuwun pamunten titah gesang wonten ing alam padang menika ingkang nitahaken para dewa. Sampun pisan-pisan panjenengan menika pantun lepataken dhateng para Jawata. Dewa menika sampun tumindak adil, sing ora sok adil menika namung titahipun sing gadahi raos inggih menika Durga Ngangsa menika titahipun. Mila kemenawi bawa penemban paring dawuh sing ora adil menika dewane menika kula nuwun sewu menika sanes pecap pengendikanipun pendhita nanging kula nuwun sewu menika kaya pengendikanipun tiyang uraan. Panjenengan menika menapa lho? Malah ngendika sing ora-ora. Nuwun sewu lho, kula menika sowan wonten negari Ngamarta. Kula mboten sowan wonten negaring Dwarawati. Mila kula nuwun sewu. Sak kranjang koplak pengendikanipun nata Dwarawati mboten badhe kula midhangetaken nanging seklimah panjenenganipun anak Prabu Puntadewa. Angenipun paring dawuh kaliyan kula. Badhe kula agem, nggih, badhe kula agem. Pandhita kang kinara wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Kocap kacarita. Nalika semanten dedreg panjenenganipun Begawan Durna tuwin nalindring Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang sekawit mapan wonten ing bangsal pangrawit nenggi satring garbu Raden Harya Setyaki ingkang wis datan kawasa ngampah mubal babaling kalepson. Sigra mlajarang larak pandhita ing Sukalima medal jawi geger sanggaring para Pandhawa. Setyaki munggah ana ing parapatan nglarak Durna, monggo Durna wi guruku, Durna wi bapakku. Setyaki yen nganti kewani gawe babak kulite Durna bapakku. Gedene gawe cintrakane Durna bapakku, aku sing ora timo. Werkudara. Ora susah siadi sing ora timo, yen nganti Setyaki mengko gawe kapitunaning bawa penemban Durna, aku sing tanggung jawab. Kresna kakangku ora iso misah. Setyaki karo Durna aja takon dosa aku sing ora trima. Ya pun Kakang kang tanggung jawab rasa kuwatir Yayi. Ya mung ngene. Pun Kakang tak matur ngesani Yayi Aji. Ya tak sumanggake. Yayi, kula wonten paring dawuh. Dereng kemawon ingkang Raka munjuk atur babakan perkawis Wahyu Kamulyan menika kala wau. Leres ngendikipun Bapa Penemban Durna bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang Raka ingkang sampun pinaringan sasmita. Babakan Wahyu Kamulyan lan Pandhawa ugi tinuding gayuh wahyu menika kala wau. Malah kula mboten mangertos babakan kanugrahan menika Kaka Prabu. Monggo kula dherekaken sowan wonten ing Saptawarga. Kanjeng Hyang Wiyasa inggih Kanjeng Abiyasa ingkang kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan sampun ngantos karuminan dhateng tiyang-tiyang ingkang badhe mbetahaken wahyu menika kala wau. Menawi tela mekaten menapa kula piyambak menapa piranging Pandhawa Kaka Prabu klebet Dimas Werkudara Arjuna tuwin kembar sampun ngantos kantun kula dherekaken sowan dhateng ing Saptawarga sowan Kang Hyang Wiyasa. Werkudara, ya aku nderek. Arjuna Kaka Prabu kula namung sendika ndederek kembar aja nganti keri. Inana nistaken dawuh, inana nistaken dawuh. Ya mau aku njaluk Kresna kakangku kudu iso ngrampungi sarta madhangake kana negara Ngamarta. Setyaki ngene mulang sarak arep mulasara karo Durna bapakku. Pisan aja nganti gati dardah. Ya, Werkudara, kuwi tadi tanggung jawabku, ora usah kuwatir. Penging napa? Ngerti-ngerti kok tiba teng alun-alun. Adik Pate, pripun? Mboten kanthi kanyono-nyono ketoke wau ya ayem-ayem mawon. Kula sowan wonten negari Ngamarta niku kula wis noleng iwon nengen mburi ngarep wis kula
teliti kabeh. Nggih. Mboten nonton Setyaki, mula nek kula omong ya rada ngawur, rada sura. Dadi dukane anak Prabu Ndarawati kula padu Asih Prabu Ndarawati. Sampeyan niku padu alih sinuwun Kresna. Nggih. Padha-padha ngelmune, padha-padha dhuwure. Padha-padha prigele, padha-padha cucute. Nggih. Cucut niku terus omongane cepet. Oh, nggih. Rika duwe bahan, kula ya duwe bahan. Wis pokoke rame banget. Mboten kanthi kanyono-nyone enten Nayaka sing brubut mlayu saking mburi. Kula dijambak, dilarak teng jaba dijotosi. Sapa sing wani njotosi sampeyan? Setyaki. Setyaki. Nggih. Pripun sampean kok mau kok takon sapa sing wani nglera sampean terus bareng kula omong Setyaki kok sampean ya pucet. Kula ya rawani. Kurawa sing melu ning siji. Lho. Kurawa 100 niku sing melu mek siji. Nggih. Sinten Dewate? Durmagati. Sing liyane Doijen. Kartomarma. Awake rada ra penak. Dursasana. Dursasana untune lara. Citraksi. Citraksi ora ana kendaraan. Napa wis mayat-mayat kabeh Kurawa niku? Nggih. Edan. Oh, saonane dipare dienggo melengkapi struktur pergelaran. Oh nggih. Ora ketang dela perang-perang. Perang pokoke Setyaki kudu dijotosi, kudu diajar. Nek Kartomarma iso ngajar karo Setyaki, oh. Nyuwun apa kula paringi Dewate? Ma Kartomarma wonten timbalan. Mangkata kene iso ada pan paman sepuh. Pripun Kakang Durna? Mlayu mawon Dewate. Nek sampean ora iso mboyong wahyu kamulyan niki nek miturut kula lho. Nggih. Nek sampean ora iso gawe srana patine Pandhawa niku wahyu ora bakal tememplok teng Ngastina. Wahyu apa cecak? Nggih, tegese wahyu niku mboten mandhap teng negara Ngastina. Terus Kudu gawe srana patine Pandhawa. Pandhawa mati ora eneng sing ginadang dening dewa entuk kanugrahan. Nek wis ra ana sing digadang karo dewa entuk kanugrahan, wahyu mesti mapang teng Ngastina. Pun to niku mawon. Nek sampeyan njaluk supaya Pandhawa ngalah, lah mbok ya dikaya ngapa ora gelem ngalah. Saniki sampeyan kudu golek srana patine Pandhawa pripun carane saka sampeyan. Pandhawa mati, wahyu mapang teng Ngastina. oh, manglega. Kula tak golek srana Dewate. Nek wis menang ki mbok rasa sok pamer. Nggih. Edan. Gumun lho aku suwe-suwe karo kowe iki gumun lho Setyaki. Gumun perkawis. Kowe iki nek tumandang ora nate didhawuhi mbuh bener mbuh luput kok tindake. Lah iki mau tak takon. Durna kok tok larak ki sebab apa? Nggih. Wantun kan Koko Prabu. Koko Prabu menika ingkang nderekaken kula. Lah iya. Kula menika senopati, bener. Mulai wonten menapa-menapa kula ingkang kedah tumandang Durna wani lan Koko Prabu, kula sing kudu ngajar Begawan Durna. Ning rak kudu nunggu dawuh saka Nalindra. Nunggu sampeyan yo ora dinehi kesempatan. Mula kula nggunakake napa jenenge? Peling. Peling-peling tempiling raimu sisan kowe. Setyaki kok pelang-peling. Nyatanipun Kurawa sami mundur jebul kula niku wis tuwa. Ning nek temandang
ngrampungi Kurawa 100 wae isih duwe kekuatan. Lah iya ya syukur ning sesuk menek wong mungsuhe wis mundur kok gleleng men. Keploki penonton. Penontone sapa? Wong ora ana sing keplok kok. Kula mireng mak pok-pok-pok. Pok-pok apa? Setyaki. Wonten timbalan. Pun Kakang bakal budal marang Sapwarga. Nah ingaten kula nderek. Mesti wae Siadi tak kanthi. Niki ngestaken dawuh. Sawisna titianing pun Kakang budal marang Sapwarga ndereki para Pandhawa. Sawiko Prabu kula. Tobat. Mula kanan dandang mangure panas. Akeh para sangganing para baju barat ing padha nungsang puyang numbuk bentus playune merga ke taman gara-gara. Ana titah pujang goreng ing sowan ning ngarsa ulun iki kaya Begawan Durna ingkang sowan padha raja sak praptamu Kumbayana. Oh lole. Tansah pinanganing kawitatan ing Sambikala Ibu Bathari. Kemareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang abdipun Begawan Durna kunjuk kersa paduka Sang Ibu Bathari. Tak tampa penemban Durna ragat pangestuku tampanana. Lampun ninggal jimat paripe dayana ing kasantosan. Sawise santata nggonmu ngadhep ana wigati apa dene sumengka nggonmu ngabiyantara ning ngarsa ulun. Ulun nuwun sewu Manja Bathari. Sowan kula ngersa paduka Sang Ibu Bathari menika istrinipun namung wale-wale menapa nyuwun kawelasan dhateng paduka Ibu Bathari. Kawelasan babagan apa? Mboten perkawis brana pijes. Duwen derajat miwah pangkat. Panjenengan mriksa piyambak bilih ingkang abdipun Begawan Durna menika minangka dados pujangganipun para Sata Kurawa. Pujangga negari Ngastina, pujangganipun anak Prabu Duryudana. Monggo dinten samangke kula menika pinasaran dening anak Prabu Duryudana supados kasembadan gayuh wahyu kamulyan. Nang mugi dadosna ing kawuningan Manja Bathari bilih wong salwangsul Kurawa pendak-pendak gayuh wahyu menika tertentu gagar wigar tenantuk karya. Dipun sababaken inggih menika wontenipun para Pandhawa. Mergi para Pandhawa pendak-pendak gayuh kanugrahan menika tertentu kasembadan karugrahan menapa kemawon tertentu dipun kukup dening anak-anak kula para Pandhawa. Mila saking pangemetanipun ingkang abdipun Begawan Durna, nek Pandhawa isih urip wonten ing alam padang, tertentu anak Prabu Duryudana mboten saged kedurungan wahyu Kurawa mboten saged gayuh kanugrahan. Mila sowan kula wonten ing dandang mangure menika nyuwun sanget dhateng Pandya Ibu Bathari saged sakmangke paring pambiyantu dhateng kula supados kula saged mejahi dhateng para Pandhawa. Amargi petanganipun ingkang putra utawi ingkang abdi ing Sukalima, nek Pandhawa sampun pejah. Tartemtu boten wonten malih ingkang saged gayuh kanugrahan kejawi kanugrahan menika kala wau badhe tumedhak dhateng wayah-wayah paduka pun Sata Kurawa Manja Bathari. Putra Pandhawa tata gati Wisraya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Margana. Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Patobat sodhe selikur dina Begawan Durna yen ta kaya mangkono pasang yogya katuju ing dene sawetara wektu wadya balaku para baju barat jem setan mriprayangan lulu banaspati klengklek balung atandak para dubriksa suwe ora mangan daginging wong Sukerta. Mangka Pandhawa kuwi klebu wong Sukerta mula nggonmu nyuwun pitulunganing ibumu ya kuwi Pandya Bathari Durga tak lulusake nggih tak lulusake. Matur nuwun Mbak Ibu Bathari, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging lajeng daya menapa ingkangipun badhe mejahi para Pandhawa? Ora sawedi kangelan. Pulanggana ana dawamu apa? Ibu miji karo anakmu si Pupu Pulanggana. Kowe melu karo Begawan Durna. Manjing ning awake Begawan Durna. Durna kowe caketana para Pandhawa. Tantangan para Pandhawa yen Pandhawa padha murina atine ora trima mbok tantang tupuli bakal nyikara karo kowe kowe asah tumandang. Pulanggana men metu saka awakmu nyokot lan para Pandhawa yen lumrah Pandhawa si bakal tekaning mati Begawan Durna. Lah dalah. Matur nuwun Ibu Bathari. Nah ingatan ingkang abdipun Pulanggana kula suwun supados panangganipun ingkang putra pun Kumbayana. Pulanggana apa? Ora usah dadak rekoso tumandang golek daginging para Pandhawa. Cukup kowe mancing angganing Begawan Durna.
Kanthi watak panglemunan tegese aja nganti katon dening netra wantah. Aja nganti ketok disawang dening sapa wae. Kanthi srana panglemunan mau kowe bisa nyikara marang para Pandhawa sarana kowe metu saka angganing Begawan Durna. Durna ora usah tumandang karya. Oh la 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 la. La dalah. Yayan ngono ngestake dedawuh Ibu Becari terus mangkatku besok kapan? Mangkatmu besok kapan, Durna? Dinten menika ugi Pandhawa tertutup sirna saking lumahing bumi kreping langit. Mapan ngangganing Begawan Durna. Durna tata ngampetam began aku tata mapan ngangganing Begawan Durna. Aku njaluk pangestu ya Ibu Becari. Sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik kula ngono. Ayo, nek wis kaya ngene iki sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Ora usah tumandang karya. Kula nggana sing wis mapan ning anggaku bakal ngrampungi karo kowe Pandhawa. Oh, Pandhawa mati 5 cacahe. Ora ana sing iso nampa wahyu kanugrahan. Dewa bingung. Wahyu tertentu ditampa dening Kurawa apa dening anak Prabu Duryudana. Durna wis kelakon gawe srana Kurawa entuk kanugrahan. Wah, mesti bakal entuk bana prabaya sing akeh. Dunggahke derajatku. Dunggahke pangkatku. Oh, lantala. Werkudara Janaka tak caketi aja mbok anggap aku wong tuamu. Ning aku wis dadi mungsuhmu wong. Puntadewa wonten timbalaning ngadawu Kanjeng Eyang saka penemuning pun Eyang ingkang pantes lan trep supaya nampa marang wahyu kamulyan ya kuwi para Pandhawa. Dene dasare apa? Teka pun Eyang wani mesthekake lamun Pandhawa ingkang nampa wahyu kamulyan. Kulup sejatine pun Eyang wis ngawruhi lamun para Pandhawa minangka utusaning adil ya kuwi gawe tentreming jagat sawigung. Mongko mulyane wong urip ana ing alam padhang mono lamun ora sinartan tentrem atine ayem penggalihe tan wurunga bakal ora bisa nggayuh ing winastan kamulyan. Ya mulyaning lair ya mulyaning batin. Mulyaning lair lamun to kecukupan kelawan apa ingkang usinandang mulyaning batin lamun to uripe kuwi migunani tumraping wong akeh. Mula nggir Pandhawa aja kendhat nggonmu tansah tetulung marang sak pepadane ngaurip. Aja kendhat nggonmu tansah paring buga wong kaluwen, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kalunyon. Iku mau kabeh sayekti kinarya tapa nggonira mapan ana ing alam padhang. Nggih. Menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu Pandhawa boten badhe selak Kanjeng Eyang. Dene Kakang Prabu Ndarawati ingkang tansah angulati kelawan putu-putuku Pandhawa aja kendhat nggonmu tansah njejeke marang Kang Bingkong, aja kendhat nggonmu tansah benerke kelawan Kang Luput. Sabab becika dikaya ngapa Pandhawa mono titah sawantah ing kedunungan ina lali sawah apes kelawan mati. Elingna namun nedeng lali dandanana lamun nedeng ina. Inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kanthi kaya mengkono nggonira urip ana ing palem padhang bakal nggayuh kelawan tentrem lan ayem. Wong kang wis kasembadan nggayuh kelawan tentrem lan ayem mau sayekti bakal bisa ngrasakake kelawan kamulyaning urip. Mula kang sangka kuwi nggih wahyu kamulyan kuwi sayekti ora mawujud lan ora karasa lan wis mapan ana ing angganing kita putu-putuku para Pandhawa sabab mulyaning kita ya mung kita dhewe ingkang bisa nggayuh. Lamun mrucut nggon kita nggayuh kamulyan sayekti selawase urip kita Mbak Buya bakal bisa ngrasakake apa ingkang winastan mulya kuwi mau nggih. Puntadewa Arjuna apa dene Werkudara miat langeneng kalanggiwan aglar mandan moncar
tinon lir kekonang surem sorot tahan padang asor lan bacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang wayah badhe nindakaken menika menggaturipun ingkang wayahpun Puntadewa ya semono uga aku abiyasa akehku aku mesti nindakake apa sing dadi dawuhmu inggih Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu dadi nandhi wonten ing mestaka dening ingkang wayahpun Madukara Kanjeng Eyang Saptawarga syukur yen to kaya mengkono ndak suwun marang ngersaning dat kang murwengdat muga-muga apa kang dadi pangendikaku ora mrucut kelawan kersaning para Jawata wahyu kamulyan ya mung para Pandhawa ingkang keduga nampa nggih ana daya ingkang rumasuk kelawan anggamu kula Pandhawa sayekti iku tumedhaking wahyu kamulyan ingkang wis mapan ngangganing Eyang ing Saptawarga inggih Kanjeng Eyang nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira kulub Puntadewa Werkudara Janaka lan kabeh wahyu kamulyan bakal ora rinasa dening kulub putuku Puntadewa lamun datan sira gayo pribadi jumbuh kelawan ingkang wis tak dawuhake duwenana penggalih ingkang tentrem lan ayem nyingkirana watak kelawan durga ngongsangsa kulina meper kawan mubal babal hawa nepsu ngrasakake urip tentrem lan ayem sawise urip tentrem lan ayem sira bakal manggih kamulyan ingkang sejati nuwun sewu kula ingkang sowan Panembahan matur Panembahan abiyasa sewu lepat Agung Pangaksami Ponokawan Petruk nggih eneng apa Ponokawan mlayu-mlayu munggah ning Pecrabahan Pertapan Saptawarga menawi mboten genting swasanipun kula mboten tartemtu mboten badhe minggah wonten ing Pertapan Saptawarga karena menika sampun status waspada Petruk njaluk didugang raine ora ndang matura saking ngandhap manguwuh-wuh sumbaripun petak acia-cia Pak petak acia-cia ya Pak iso omong kok ora ngerti tegese petak acia-cia iki petak kuwi basa Jawa cia-cia kuwi basa Cina wantil modar takoni urang radong kok seneng cia-cia ora cia-ciung ciambung ngandel ora Semar ki Kakang Semar kok senengane ngono lho kula nek kali anak-anak kula niku mboten iso serius sapa ingkang nyumbari Ponokawan Begawan Durna nyuwun tumruning wahyu kamulyan Panembahan Werkudara piye aja kaget lamun Petruk matur yen to ingkang gawe geger Panembahan Durna ya bener kuwi wong sing menehi ilmu kelawan sira wong kang menehi ilmu kelawan Werkudara apa dene Janaka nanging yen to pakartine Durna mau wis kleru saka dalan sing bener wajibe mbok benerake yen Durna wis menggok satus bengkong pakartine wajibe mbok jejegake mungguh kuwi wong kang kepengin nggayuh kamulyan sejati nggih Amok Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi muridku aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi siswaku dadi anak-anakku sing gumana sek ana ing paningaling Begawan Durna ya kuwi mung bangkening Pandhawa ngatang-atang ana ngareping Begawan Kumbayana Werkudara Janaka yen perlu sapa wae sing belani karo Pandhawa rawe-rawe rantas malang-malang bakal aputuk
gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung bapa penemban. Janaka, iya, arep ngapa kowe? Bapa penemban kula aturi emut dhateng Purwadasina. Menawi bapa penemban kepareng ngersakaken wahyu kamulyan kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging sampun ngantos nilar dhateng tata kramining kabrahmanan bapa penemban Durna. Oh, ora usah dadak ngelekke karo aku. Ora usah dadak ngelekke karo aku. Pintra Jara Langit isih menang Bagawan Durna tinimbang kowe. Apa mbok anggap aku lagi lali? Apa mbok anggap aku lagi lirwa kelawan kewajibaning kabrahmanan iki sing bakal tak tindake. Ya kuwi netepi marang pujangganing nalin negara Ngastina, pujangganing nata Prabu Duryudana. Yen aku ora iso gawe nata Ngastina Prabu Duryudana entuk kanugrahan wujuding wayu kamulyan. Tutur ketawur ora ana gunane aku urip nang alam padang. Bapa penemban mboten saged kula emutaken. Anggepmu aku lali, ngono apa piye? Tak elingake. Kowe arep ngapa kowe, Mbok? Janaka kowe arep ngapa? Nah, bapa penemban mboten saged kula emutaken kepeksa kula wantun karan panjenenganipun bapa penemban Durna. Alah. Ngelmumu saka aku. Kasantikan guna kanuragan sing saiki mapanen awakmu ki kabeh saka aku. Nek kowe menang karo aku, sasat kowe iso Jara Langit. Ayo, cobanen Janaka leganing atiku. Bapakku, warku cara ngapa kowe? Kowe dadak mlumpat bareng apa? Kowe dadak mlumpat bareng ki apa? Wah, kowe tegel karo Janaka. Ora tegel mergo apa? Aku ora anggap Janaka anakku. Aku ora anggap kowe ki anakku murid. Kowe dina iki Pandhawa dadi mungsuhe Bagawan Durna. Wah, yen ngono ora ana gunane aku nyembah karo kowe. Ora usah dadak sembah. Ora apa-apa oke sing nyembah karo aku. Yen kowe ora gelem nyembah karo Bagawan Durna, Kurawa kabeh nyembah karo Bagawan Durna. Wah, aku kudu ngelingke karo. Ayo, arep ngapa Werkudara? Ora apa siramane ketok iki. Kok ora bu piye? Bapa penemban Durna Digdaya. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten hawa panas ingkang dawah wonten ing jangga. Kados dipun cokot dening raseksa. Kula dawah dipun getak Koko Prabu. Wiladala. Janaka mustikaning jagat sutyaning bawana kok kalah karo Begawan Durna cara aku isin. Nyatanipun kawon. Kringetmu nganti kaya mengkono. Inggih, kono ngasuh kono. Inggih. Sotyaning rat lananging jagat kok nganti kalah karo Begawan Durna cara kula isin. Cerew. Syukur senengane kok melu-melu. Asir kula niku ya ngelek karo Sindara Janaka. Wah. Kowe ya kalah. Alah. Kaya ana sing nyokot guluku. Lho, wis mateng kok dicokot. Aku ki ra omong karo sampean. Aku ki mung ngrasani. Mundur kono mesake. Kuku Pancanaka ora digunakake. Ora tedas. Wah, urung tak gunake aku dicokot kaya wujuding buta. Guluku kaya ketancep siung. Semrepet nang mripat. Wah, mundur Werkudara. Yo. Oh. Kuku Pancanaka ora digunakake. Pancanaka matamu. Lho. Iki ngapa to? Mumet tok. Mumet kok ngembruki ratu lho.
Iya. Nala Gareng nggih. Saka ngendi? Lho kula niku nek nala bendara perang niku tidak mangku tangan. Mesti mbelani. Lho, kowe ya melu perang. Lho piye to? Mbok mau mresani. Lah dalah dikapakke cokot. Urung mateng barang dicokot. Kowe digetak ora? Digetak kontal. Mesake awakmu ringke mundur nggih. Ngapa mencicil? Reng ora nggo jengklet wis payu e. Oh iya. Rusak cilaka. Lho kok andang tekan kene? Oh maju melih kula niku ndek semboyan kok. Lho, semboyanmu apa? Aja nganti kalah. Kalahan wis tekaning pati. Bagus. Ngono kuwi sing tak karepake. Satriya iki aja nganti kalah. Kalahan wis tekaning pati. Iya. Lho kok iya piye? Anu heeh. Isih kalah, tesih kalahe. Mundur kono. Ngasuk nggih. Ngapa mencicil terus? Gedhe dhuwur rawani gelut ora. Oh. Ora kok cepet banget oleh perang iki. Oh, metu nggir kali to. Oh, liwat omahe obro. Mulane kok gelis metu kono. Nek ora tak drei wetenge mundur kono. Weteng jelus yen tegel kok ora. Jane wis gunane ngasik nggih. Iya. Perang meneh nggih. Kalah kula wis ngerti. Mari sampean sing ngomong sik, kalah apa menang kula wis jujur mawon kalah kula. Iya. Mundur kono nggih. Ngapunten nggih tak ngasuh. Iya wis ngasuh. Anu medhari iki mawon. Kok weruh ya. Monggo nek ora weruh, mundur kono lho Gareng. Dis. Nggon weteng. Dis. Nggon dengkul. Dis. Nggon bokong. Dis. Sokor gejepet tuwit. Kejepit apa truk ini? Kejepit tuwit. Awit pas nyawang, irungku pas mak selep ngono. Tak dudut. Kok banyu brek. Jaburmu. Nala Gareng Petruk Bagong mrene. Begawan Durna kae ora baen-baen nggih. Kae dibantu karo wong Dandang Mangore. Lho, sapa wong Dandang Mangore? Perjineman balane Betari Durga. Weh, setan alas. Terus kowe wong telu kudu iso ngilangke sing manjing ning awake Durna ae. Caramu piye, Mbok? Aku ora weruh ning kowe wong pinter-pinter, kowe wong licik-licik. Kudu iso nggunakake karti sampeka. Ora iso aja takon dosa kepruki sirahmu. Wis kono tandangi. Nala Gareng. Aku ngerti ki wong licik. Ora iso ngalahke kepruki sirahmu. Wis penake. Tak treng tak treng tak gutak treng. Kresna. Kowe ngopo ya, Reng? Mangkel aku. Omong apik alus kok mingkon temandakaryae kok. Ora iso ngetokke demit sing mapan ning awake Bagan Durna kepruki sirahmu. Ayo ratu kaya terus. Ah iya. Sak ngendikane adimu ngomong wong kere ta, Truk? Heeh.
Sing nggo kurban kok kaya dhewe-dhewe iki. Ha iya. Rasaku kan cirigis. Oh, cirigis. Cerigis menyang. Dawe Sundarawati justru itu sebagai pamecut kita. Awak dhewe kudu berjuang belani Ndara Pandhawa. Ya. Iki didum. Didum piye? Gareng ning ngarep nantang Durna. Oke. Aku ning mburine Durna ngenteni Demite le metu. Engko nek Demite metu tak cekele. Ning kowe nantang Durna. Oke. Aku Kowe ngenteni Dul Desa. waduh men ta, Tru. Engko nek Demite mlayu ngidul, lho, ora. Langsung tak cekel. Ki Demite kudu kecekel. Siap. Om berangkat. Yo. Kowe begijikan kaya wong edan. Tekan kene nek ora iso ngajar Durna, wow, bumi langit tangkep. Sempak. Ai. Wes ya, wajib kono maju. Nak candak tangane set dunke nyek jengkol diajane tuwek. Glayar. Candak sirahe dunke antil nggon pilingan nganggo dengkul diek. Glayar. Ayo, nek pancen kowe wani, maju regane ati. Oh, iki merganing patimu. Ara sewanya. Darat sewo kewi. Sudah keluar. Halo. Sudah keluar kok diem saja. Tidak bergerak. Ayo kowe arep ngapa? Oh, telat ora. Ngandel ora. Petruk kok kan meneng bahaya turu. Ya tak buandem saka kene. Halo. Oke. Sempak. Tendiak dies. Candia sirahe tibake lingot gujluk. Iki merganing patimu Yai mati dereng tenan aku wis mbedhek nek nganti konangan Panakawan ngerek kaya uripku. Woh ladalah kekecandak bebe Petruk mula aku untung aku iso ucul. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku nang kene wae.
Aku kampung nolong gareng. Aku kampung. Mampus. Aduh, mati aku nolong gareng. Aku cenot. Culke. Nolong gareng. Nolo gareng ngapa? Dadak malsu swara bareng. Dadak malsu swara aku apal suarane Sinom Prabu Ndarawati aku apal. Kok arep ngapusi karo aku dadak maca. Nolo gareng kowe rawani nata aku. Apa? Kowe arep ngewangi Durna? Ora. Culke, Nala Gareng. Coba to suarane saka ndi? Nala Gareng. Oh, sinuwun. Bekti kula. Wong edan ora. Kula nyuwun pangapunten. Piyai sepuh kok pakartine kados ngaten. Nggih. Iki apa banyu anget? Aku ora minggir kok kena ya. Wong tuwa nguyuh sak nggon-nggon. Ambune. Wong edan ora. Semar iki. Pun kula elekke liyane. Kula gaweke kalen-kalenan. Kondur. Nggih. Kondur, mangke menawi ngantos puno kawan menika ngamuk panjenengan malah cilaka. Kula nyuwun pamit nggih, nyuwun pamit. Aduh bapak-bapakku. Aku njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe demit kurang ajar. Kowe anak buah dari Durga. Iya, Petro. Jenengmu? Aku Pulunggana. Iki sing sok ngentekke kutha iki. Aku ora doyan kutha, Bagong. Ora doyan kok nyatane ilang terus. Kuwi jane sing nyolong aku. Kowe. Aduh. Semangkean ora. Aku njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe arep gawe pisunane ndara anu Pandhawa. Ayo kecekel Panakawan. Demita ora iso ilang kowe. Ora iso ilang. Kowe ora iso ilang. Ayo, aku kapok tenan. Aku kapok. Kapok opo? Mangkel. Seneng ora. Oh, mangkel. Asal sampai saya. Iki do nutuki ning mripate do micek. Tinggal lunga wae. Soekan. Awas apa ngene aku didoli ora. Wong njaluk semangke ora tau disaur. Aku sing ora wis santai kok kowe sing dutange kok jerawat. Hai. Mangkelake semua. Cah kok kaya ngene lho. Yo, seneng. Mangkel
Wong edan kabeh. Lah wong kaya ngono. Apa jine? Anggemu kaya apa? Demit kaya ngene ora bakal iso ilang. Akene iki kulino kaya demit ae. Iya, ya terus. Iya. Ini. Ora kaya ngene. Ora bakal iso rampung kahanane. Endo we. Endo. Weh. Kulo. Nanti demene ilang kowe karo aku turu kok. Ora. Wah, Betari Durga ngablak-ablak. Alah-alah nganggo Durga men. Kakang Semar. Heeh. Gatekke ya le ya gatekke carane mainke Durga ki ngene iki. Kakang Semar. Heeh. Pariem jenggol. Aku njaluk mati ning para Mandhawa. Gumbala geni. Ayo Bali. Iya Kakang, ya ora gelem bali tak kulhu bali. Para Canaha. Ayo tak teruske. Ora Kakang, ora panas Kakang, panas ya mulih. Iya ngestake dawuh Kakang.